Sugeng siang, puji saha syukur kita panjataken dumateng Gusti Allah ingkang sampun daya rahmat lan hidayahipun kagem kita sedaya sahingga kita sedaya saged makempal wonten ing papan niki kanthi keadaan sehat. Bapak Ibu uga kanca-kanca ingkang kinurmatan, wonten ing mriki kula badhe matur irah-irahan bahaya dipunagem narkoba serta obat-obatan ingkang dipelarang. Kita sedaya ampun keterangaken kabar ing pawartos TV. Sok sintena ingkang gunakaken narkoba tanpa mikir bahayanipun narkoba. Sawisipun badhe ngrusak badan, kasehatan lan pikiran boten saged dicegek lan sanes-sanesipun gangguan liyane. Tiyang ingkang gadahi karemenan ngisap narkoba menawi dipuntinggali saking kesehatan banget maruhiaken dumateng badan kita sedaya. Amargi tiyang ingkang gadahi karemenan ngisap narkoba menika gampang kenging penyakit. Awit menika kula ngajak dumateng para warga masyarakat supados aja sepisan-pisan gunakake narkoba lan obat-obat terlarang. Monggo kita sedaya gunakaken wekdal sae kagem hal-hal ingkang positif. Inggih punika maca buku, olahraga, sepak bola, lan sapanunggale. Bapak, Ibu lan kanca-kanca ingkang kinurmatan kanthi pangertosan ingkang sampun kula aturaken menika. Kula ngajak monggo kita tansah njagi badan kita ampun ngantos ginakaken barang ingkang dipun larang agama lan pemerintah. Muga-muga kita sedaya dados umatipun ingkang becik. Kula pungkasi matur nuwun.